mati aku aduh. Wis kira kasa iki. Apa ora? Aduh. Minta ampun karo kasa. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta bago tak pancap pundakmu tak jebol siramu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dereng aku. Aduh. Kiai Semar paribaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar nglumputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paribaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem akeh semute to kene iki. Kene karo wong mati pindah kowe girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawono balik mumpung Bagong lagi gleleng. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane nganti. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Rudra. Selamat menyaksikan. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap tada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula. Koko Prabu Ndorowati kawula ngono muni nggih Yai sakarang kembang raos sing maneh pun ing Raka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmakusuma asun pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung marang kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayu wanek mboten langkung kaskecak nuanggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nuwun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Ndorowati dinten sakmangke menika Yai Prabu Darmakusuma kadang kula ing Ngamarta Kresna kakangku aku ngaturake sembah aku katur ngersaning Kresna kakangku adimu Jodipati ngaturke sembah kelawan Kresna kakangku ing Ndorowati Werkudara iya Dimas Werkudara Kresna kakangku iki yen peranganing para nayaka Punggawa padha ngaturke sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang luwih-luwih Yai Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kelawan pun Kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang nanging aja lara atimu Werkudara yen to siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora bisa nampa sembahing Yai Werkudara apa aku nandang luput apa aku nandang kleru yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakangku dosa apa ingkang bakal ndak sandhang aku ora bakal suwala waton Kresna kakangku paring dawuh sebab apa dene ora nampa lawan sembahe Werkudara piye lumahing jagat urip ing langit iki wis padha prisa ora ana ingkang wajib nampa sembahing siadi kejaba mung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci
aja kok jamak lumrahing kita sewantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagan nampa sembahyang Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen sira kadangku panenggak ngaturi sembah kelawan pun Kakang Indrawati mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun Kakang mula tinimbangane mengko ana apa-apa ing ndak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging ganepi minangka dadi Kadang Werda ing mesti paring pangestu kelawan Kadang Taruna Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning pangestuku Tampanana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi perkara apa? Wong tuwa ora gelem nampa sembahe bocah. Tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe bocah mau. Klebu Kresna kakangku. Aku ngaturke sembah lahir batin teka kowe ora nampa sembahe Werkudara. Upama pangestumu tak tampani ora ana dayani apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi nampa pangestumu. Jagat waisan iku batur wayatur jagat Werkudara. Iya. Ya wis yen to pancen kaya mangkono nadyan rada tida-tida. Rada tida-tida penggaling pun Kakang sembahyang Werkudara tak tampa. Ning perkara lahir batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestune pun Kakang Tampanana Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal kowe nampani sembahe Werkudara kanthi ora lahir batin. Mula pangestu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Kadangipun Kakang Yayi. Peranganing Pandhawa 5 cacahe mau ingkang banget nabet ana penggalipun Kakang njaba mung sira Dimas Werkudara. Yen napa Kakang pepanggenan kadang-kadangku Pandhawa mongko tanpa ngajak gegojekan lawan sira Yayi rasane isih gotang. Mula iki mau setemene ora lahir batin nipun Kakang ngandhakake kaya kang sira tampa Yayi Werkudara ya mung beteke kangening pun Kakang ingkang tan bangkit pinambeng Werkudara sembahmu tak tampa pangestu Tampanana. Tak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggu mulenggah Kresna kakangku. Werkudara kaya wis ora kepenak pratanipun Kakang negara Ngamarta. Nadyan ingkang rayu madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecok nanggih jengandika lenggah. Ya Janaka wis ndak tampa kaya ora kepenak pratanipun Kakang negara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat pariping dayanana kasantosan. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Asu ingkang dados napas asat ingkang dados riwi. Koko Prabu. Ambabarana dhateng ing rayi Ngamarta. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Indrawati bilih riki lenggan sak mangke paduka badhe kepareng rawuh wonten praja ing Ngamarta saestu kula nedya ngrakit rata kencana tinarik kuda 8 kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati kajeng tandha bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Indrawati. Yayi kula nuwun sewu. Menawi wonten pangandika paduka ing kados mekaten menika kala wau estunipun malah tuwuh tandha pitaken saklebeting manahipun ing Raka Indrawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu? Ngemuti bilih sawanipun ing Raka Indrawati wonten praja ing Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasane Nawala menika kala wau bilih rekelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan wonten praja Ngamarta. Kaselak anggen kula bidal saking negari Indrawati daya-daya prapting negari Ngamarta. Wigatosipun enggal saged cumadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Inggih mekaten Yayi. Gandeng sak mangke ingkang Raka sampun kepareng sowan wonten praja Ngamarta daya-daya kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nedya mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu. Wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu ngrawuhaken mboyongi sowanipun ingkang Raka Indrawati kepareng ambabarana dhateng ingkang Raka ingkang sejati kula
nedya nganglaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma hanjrah ingkang kuswita rum dasiring samirana mrih sekar kadung nas kandanyo maweraras retnaning diya sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kula supe dhateng lelampahan ingkang nedheng kelampah apan kepara saestu kula ingkang ngamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu sarana kula atur nawala wonten Projing Ndrawati bilih riklenggan sak mangke kula suwun Paduka keparang rawuh wonten Projing Ngamarta Koko Prabu jagat pisaning Bathara Yayi mangsa mangke gandheng sampun uninga dhateng sawanipun ing Raka Indrawati lan ingkang Raka sampun kepareng sawan wonten ing Datulya Projing Ngamarta dinten sak mangke menika daya-daya kula nedya nganglaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu wonten paridamel menapa dene Paduka mboyongi dhateng sawanipun ing Raka Yayi inggih Koko Prabu namung Paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta Pandhawa menika mboten saged lumampah tuwin mboten saged ngumrembyahaken asta menawi mboten tinuntun dening Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati inggih krana Paduka minangka dados kusiring para Pandhawa imbanipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kreta lan jaran menika mangke mboten saged lumampah menawi mboten kinusiran dening Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati kados lelampahan ingkang kelampah dinten sak mangke Koko Prabu wonten pundi malih kula nedya sambat dhateng lampahanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela surya pepajaring para Pandhawa Yai mugi kepareng ambabarana sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten wiya sing pangandika Paduka Yai Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya nganglolaken jangga nilingaken karna inggih Koko Prabu mboten kadosa dinten sak mangke menika manah kula goreh tumuli rongeh kodheng sutaning manahipun ingkang rayi Ngamarta bingung bingleng ing atasipun kula menika jejering nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumpenan Koko Prabu watawi sabta ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci syukur kasih nalika semanten ingkang raya lampah sarenarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak
mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning Jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi nedeng nitih baita lelayaran dumadakan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka ngamarta tetiga cacahipun kendang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau saking gangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya malah sedaya tetanduran sami alum manggagangaking boten saged tukul angrembaka woh-wohanipun akaryos miris manahipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sang Hyang Candra akarya padhang swasana negari Ngamarta tumuli ingkang rayi Ngamarta gragapan saking nindra Koko Prabu sasmitaning Jawata ingkang mekaten menika kala wau miturut paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi Koko Prabu jagat wasaning Bathara Wayatur jagat nggih lah nun sewu Yai menawi paduka Kyai Prabu nyuwun priksa babagan sumpena ingkang sampun dipun lampahi dening paduka Kyai Prabu dhateng Raka Indrawati kula nun sewu kula menika namung menungsa limrah janyatanipun kewajiban kula menika mboten angonceki wujuding impen menika babar pisan mboten kewajibanipun nata Ndrawati menika minangka dados ring para kadang Pandhawa kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika namung di kadhawuhan supados angonceki impen menika kala wau nuwun sewu sepisan kula mboten pana babagan pasumpenan angka kalih epeh temen ing atasipun nata Ndrawati menika Nalendra-gung ing Dwaraka keraya-raya suwan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babagan cariyos pasumenan paduka Kyai Prabu Ngamarta Kresna kakangku Werkudara piye yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu kogel kagelan penggalihku perkara apa katon banget nggonmu matur ngersane barep kakangku rada sugal pengendikaning Kresna kakangku mung perkara barep takon babagan impen Kresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe takon apa Werkudara pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para tegese paran pitakonan yen ngono apa barep kakangku kuwi kleru yen to barep kakangku ora ngerti apa werdine impen tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya kuwi Kresna kakangku ingkang mestine kowe menehi keterangan sing cetha munggo babar impen mau apa werdine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu yen kowe kogel kagelan pikir kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin kusik aja kesusu Yai pun kakang ora bakal selak ning pun kakang kuwi ora ngerti tekliuring babagan pasumpenan tegese pun kakang kuwi ora pono babagan impen Kresna kakangku Werkudara piye saya aku tak takon karo kowe dapukamu ning praja Ngamarta kaya apa lho dapukanipun kakang minangka pujangga saliyane pujangga akeh kang padha nyebutake yen to pun kakang kuwi kusiring para Pandhawa Pandhawa kuwi kreta lan jarane yen kreta karo jarane ora gelem mlaku dadi kewajibaning sapa dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane yen ngono saiki dadi kewajibanmu kreta lan jarane lagi nandang susah mergo bareng kakangku entuk impen sing kaya ngono wekasan gawe goreh rongeh penggali bareng kakangku teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane bareng kakangku satemah kreta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu kuwi ora blai kan ora blai iki nyatane kaya ngono kaki tuturno sing sak nyatane
impen mau werdine piye yen pancen kowe ora iso mercekke impen wah ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing Praja Ngamarta jagat isane ngebotur wayah tur jagat yo Werkudara iya yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu durembuk pun Kakang bakal ngonceki impen kuwi mau yo mula kage ono Yai nun sewu pasumaran ingkang samurina mandhening Paduka Yai Prabu menika estripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos kengkan paranipun pusaka uncat saking padongan pusaka tumunten nalika semanten negari Ngamarta ketaman pegebluk saged waluya pegebluk menika kala wau wonten madaning pasumenan rawuhipun Kyai Semar ingkang bersasat mangku Sang Hyang Candra Yai lelampahan negari Ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya namung semantena sampun ngantos pitados kaliyan babagan pasumenan mergi pasumenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cinakrabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak mekaten Koko Prabu mlenging sang menika Yayi dinten samangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babagan pasumenan menika kala wau ing langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sabusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiyang liyan kebrayan nanging dinten samangke menika turbusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen dengandika piyambak mapan wonten ing srati-sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak mila kedal langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi permana kanca sikrung raken awang sesangka lain trombek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Purcakara reka kiri klon anggana magawe gelar Sidemadaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata ing Ndarawati tuh Nalendra ing wicaksana wasis tinampi Nalendra ing Amarta Prabu Darmakusuma wekaken sengkel penggaling Nata ing Amarta Prabu Puntadewa mila nglegahi kanyut minangka wardi bantu jarawan ganten wardi jarawan keco menang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngaso tamu apa to kang dadi darunane ora macan saka rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nggih putra Kilurah Semar Badranaya ingkang meragil Kilurah Bagong ingkang wantun minggah Datulaya mancat wonten ing nerpepek pindha sata matarangan kakarya jingak kang samya mulat mangur bae kula kawula kanca piyak-piyak ana dalem minggih jaluk
semokang mawor raras Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados suwanipun Panakawan monggo Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Kala Yayi najan dipun menapa Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa lha dinten samangke kula aturi nimbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sapadra Yayi Prabu mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sadrajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecak anggen jengandika lenggah kula diandangu dhateng sowanipun Bagong inggih Yayi kula semanggahaken Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan Noname pasang Kalimantabe Ina wiladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manu keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu wae sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa ki rasah basa kula cancang pucaking weni weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu ora kena kuwi nggih nggih kula cancang pucaking weni dumawahing wijang nah rumeketing ora daya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep kula nun sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula nu cah kendel iya iya nggih prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu iya Bang nggih Panakawan Bagong padha raja sapraptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng bekti kula konjo sinuwun iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong nun iki nang ya aja kurang ajar lho terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho panjenengan niku lek ngendika renyah carane krupuk niku bar dintas kula ya kudu renyah ya kudu ngimbangi karo sing nimbali iya Bagong iya lho anu nggih penak nggon nulungguh Bagong sampun mboten kirang prayogi sakarepmu Bagong nggih wis ngoten mawon malah penak Bagong padha raja sapraptamu Bagong pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara yo prayoga nunggun ngadhep kula ngaturaken sembah tak tampa pangestuku tampanana ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara Bagong lung biasa mawon ah kau sampean gedhe tenan suarane sampean niku ora asik gedhe ora mung suarane iya prayoga no nun nggih sanget anggen kandhataken jimat paripe Bagong padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den iya Bagong nggih kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel iya akeh kewajiban kasatriyan Bagong wah jan wis mendring kula macet sampean mboten rawuh niku anggere ditekani meng kula tinggal ndelik
Iya. Ponokan Bagong padha Raharja. Pengatunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa, wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tamanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula dadaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Slamet tekaku, kowe slamet to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandria. Oh lali aku. Ya sehat to Bandria? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jandangku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajeg. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya. Nggih. Sing asik. Beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho. Apa kuwi iki? Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Murugake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuran ta mbok bile wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur sapa duka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong? Ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampean sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmita sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora ngeluk Gareng, ora ngeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le.
Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke Taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning mati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti kok ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi lho. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak karo 2 payung mata payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus 5 sada pustaka jaminan utang jamus 5 sada niku tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng ndongani srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwal saka bebaya Pegebluk. Neng piye karep omong apa? Niki lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten napa-napa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara, Iye. piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sanda tak walang adi. Pusaka 3 wenehno Bagong. Ben digawa Bagong ning Karang Kadempel. Ben disarati karo Semar. Ben Ngamarta ora ke Taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning mati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cunduk karing panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. ah niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadhet sanyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi nek kadang kala ya mandi nek ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendikane karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu. Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku rak pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak.
ning sing ngenjingi bapak sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparengke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh ya iki. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 tumrap kula kedah dipun petang. Muliripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah hapes lawan mati. Kuwatir raos manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negaring Amarta. Anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi, gaya derajat ing langkung inggil. Menika saged ugi kelampahan. Ampun nuwun sewu. Mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nuwun sewu, naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat, mila kedah ngatos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara rapena mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentai kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku ah, babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genan Ndara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-elekke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo larang sing ganep. Ing atase drajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedibal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpang sanggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kan saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi duwe gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuro ing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasa kok kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau bong-bongke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar. Semar dunake werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin
kepengin duwe niat sing ora prayoga saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus nyang ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Iswaya, biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kon dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu laporke bapak. Nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng Negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melupun Kakang Sawawi kula dherekaken. Perkara iki nadyan Bagong iki wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan. Parandene Bagong wong jujur, Bagong ora tau apus-apus marang bendarane. Nadyan solah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen negara Ngamarta bakal ana apa-apa, bisane ora tumama ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak karo welang, payung tunggul naga lan pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Ucap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka ketiga tumbak karo welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima sada. Eling-eling pusasan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang mila panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datlaya nuntuti plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang nun sewu Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Yadipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kakang Prabu boten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima sada. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datlaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara, nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong rasa dadak ditututi.
pusaka telu ae panggraitane tan prabita kaya menungso dasare kedadian saka menungso saka nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas, Kanthi cara mengkono barep ora usah sangga rugi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karangkandhang sowan ngersaning Semar Badranaya. iya Dimas pun kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Kaka Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa lawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sediwa nuntun maring adawuh. Bubarno kang padha siba ingsun kundur kedaton. Kawula ngestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sediwa. Purna gatining pananggilan. Sang Ula Kundur Daton Druk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Jedi. Manggu ketanggung Jaka Maloro ing sami ngampil pacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Lumuntur sang Rakyana pateh undanging Prawadya Bala. Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutek Dewa Pandira kakandha warna-warna Pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ingkang beruji Setyaki Cemadung dawuh. Koko Prabu ingkang putra ing pringgodaripun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jagarwuntu Nandaraja Cemadung dawuh. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan wa. Antasena dawuhmu apa Pakde? Wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatine lelakon ana ning Datlaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan Paradene Arda. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ning Datlaya. Nggih. Mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datlaya negara Ngamarta mau nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Suwane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal kelepan pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Lho iki. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong manah pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kala welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca balan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karangkandempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondhali karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa. Mula kang saka Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karangkandempel. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi becak menapa
ora ketang sambung obor celok lintang tumrih mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ing Rayi Setyaki. Kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen nang ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang menika mboten tida-tida. Ya, pancen mengkono. Mara gage mangkato nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca nyuwun pamit tambah pangestu Prabu. Madani putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Anakku kabeh Gatotkaca tur Setyaki. Mangustum yung ambrengeng kati karunaning kaswaseda sang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren aku arungo tok Sena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani sak lungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Gorowelang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasada oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak. Ya. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggrahitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi gaywane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi apa? Belanana Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Darawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Tresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa watun tegese Bagong arep dipulosara. Sithik akeh Berkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku ya rasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ngrasah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya, manut Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dendrawati ning ngestoke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestoke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belana Bagong ewang-ewang ngono ngesake. Wah, kae Ponokawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo ngestake dawuh, ora usah kuwatir Pak. Taiwangane nek panjenengan do nyikala karo Bagong, mau Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nek apa-apa iki pandone Bagong kowe sing tak ajar. Yo wis beres Pak.
carian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kena aku mulai ngomong bapak tenan Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Lah kok Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3 Walah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki kan biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayeng manggel. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumbo dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Sembuh aku pakai aku lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke Bagong tumbak cucukan cangkeme ora tau diatur ngrekoso to nek ora tak laporke Kresna arep bungai mongko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya awe cilaka Semar elek wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit jan wis nek mana luweh entek obat pirang-pirang ya luweh nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae Pak lho kowe dipaido karo Sinuwun Darawati Pak perkara kowe ora trima masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae Pak Delora tukang pukule wis teko iki Bagong anu nggih Ndara Setyaki iya kok le tindak kok kesusu nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku niki kaya le kejem delok kula kowe gatine napa Bagong nun kowe arep ndi aja wangsul bali ndi ayo nang omah bali kok nang parane wong aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati kowe di ora entuk bali jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong pusaka 3 ora kelakon mergo dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu kowe seneng yen gawe geger kowe seneng yen kabeh padha congkrah nurut dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wes Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane nek diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah wis masalah meneh. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethake. Rumah saya kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar nek bapak kula dolake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara ki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya? Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mungkin perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna.
Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Senjaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur Bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku beparibasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakru yen to menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan kuntonge tulintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durane glundunge wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Senjaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Semok metuke capek ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Senjaki tok. Ibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nek karangka jempol dicur-cur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bago. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh terus Ambaran niku kula nesu kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Senjaki. lho paman Senjaki Ya anu nggih. ngopo paman Senjaki Nyegat kula ora entuk bali ning kula pengen bali. terus Diantel sirah kula. Jis ngoten. Semok ora siap kula. lho nek siap wani kok Ora. wong ora wani kok dadak siap barang ora Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. terus piye Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. ra aku mrene iki aku untuk dawe bapak Bapak napa? lho bapakku Bapakmu sapa e? lho kowe iki tak tonyo lho malah ora bosok Anu bapake sampean sinten e? bapak Werkudara Wah, Bapak Werkudara kan ndika pripun? Antasena kowe aja nganti wani karo Bagong kowe aja nyikara Bagong ning Bagong kae tau tate
ngundang aku, ngomong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara. Ngono. Lah mergo dereng ngendikan ngono. Iya. Wah, sing tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Gosek. Nek aku jotosi majelis iki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno majelis iki. kowe iki ora edan kok. Lho. Kok malah ngono iki dan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sira kula jeblas kira mabruk. Kula madhep mriku diantel cekel kula dis. Kula niku kok najeng mlayu kok maju meneh samane kuwi ngono. Seto matane ora mendolong-mendolong ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Awakmu ora ning omahmu ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkul mlocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan semua aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki Iya. metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ndi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Gus. Wegahmu, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Kowe nek wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Lha ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Yo guys. Wis wis. Tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satria Wiratama. Oh. Wis kok. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut ya. Mbon mlebu. Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Orang brenjel ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cedhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Nami kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane. Tenan. Ngopo? Ndasku jeblas ki lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3.
Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, oh bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wes waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medun pripun niki? Ya kowe kari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun. Ada landing. Ya. Wow, guys, iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso Carane ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Nek gejeglok. Ayo tratapan e. Ndarang tas iki sok ngapusi. Kok nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan nih. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok bareng ya. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen nang jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kesma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Nerani sing wis. Weh lah, sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhep ngekan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Kumpung meneng wae. Mau capek. Jedelah. Ya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Enak tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mutar kowe tiba. Aja. Darah ta. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarta Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewak-ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok ning kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Umbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Hah? Glopaglape
Glopa gelape. Gajahe kepengen menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sencaki kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalane meneh? Isih kurang guntung ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godho wesi kuning. Kepron ndasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe kelekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sencaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Engko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, jalan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelke sisan ora? Ndase dindelke sisan ora? Dindelke ora? Ayo kowe tak takoni ndelke ya. Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelke ora? Ndelok. Terus langsung saka kene ceng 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 ceng. Aku mabur Sencaki. Lok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani kating daya. Nun sewu nggih. Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Iki canggleleng duk deng sama radeng duk bis sama kubis. Ayo Sencaki mundur. Sapa iki satria nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat Kowe Gatotkaca. ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna, ada? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun Kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Semi ra wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu neng ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina manut tau Gatotkaca. Aduh. Mati aku aduh. Wes gara-gara iki. Apa ora? Aduh. Minta ampun gara-gara. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip
tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta Bagong tak pancap pundhamu tak jebol siramu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar paribaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paribaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene karo wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane nganti. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatot gila araku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Kantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki nantar ja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan jasmu. Ya salahe ra ngomong. Mau ora ya ngomong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndrawati tak wanenane go, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iki sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo, Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndrawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe iki wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane gone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Gatotkaca lan Mak Jrek Setyaki.
Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Amarta karo bapak ya sarbudane Karangkadempel. Lah Siwandarawati wis to, rasa dadak melu Siwandarawati. Mane kowe melu kewinangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwandarawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Wis katon padhang nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senane bapak. Lho kok senane bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3 tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat 5 sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi ning mburimu ngetute laku jantramu Bagong. Masa tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa Tumbak karo welang. sing niku Payung tunggul naga. kok kaya gada Lagi mingkup. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki. Pustaka jamus miang jimat 5 sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karangkadempel, Ndara. Iya, kono gawane ning Karangkadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karangkadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek wonten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Ndara Antasena. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun.